Ora ning ngono lho, kono lho Pak, dilakon jero kodhok tok to. Lha apa to Pak Karno? Kula niku tukang nyulo kodhok. Lah kuwi bapakku aku ngono wis. Apik. Untung kowe nang kono dipertemukan karo bapakmu kowe malah bersyukur. Kowe lho ora petuk bapakmu. Karo bapakmu. Ganti. Lah ning kene Pak Karno. Pak Karno. Lah ya Pak Karno. Ngono ndi wong bapak wis dibethati kabeh nek kono entek. Ya lah sik uripne kena omong-omong lek wis wafat terus piye kok. Ya nusela bukmu. Lho, jangkrik mergo piye kok nyapu nyusul ibu. Bapakmu lak kodhok. Iya. Bukmu kan bangkak. Lho. Oh, tak tapuk ora pengalaman karo kene wonge kaya aku niki lho. Nah, sapa kuwi lho nggone Mbah Geng Tenggong. Lho ki nyampo teko kono ki. Ngene no. Nah, dhewe kelasé cokrik no, Dik. Ora nyebut badan nun sewu, Bos. Nggih. Anu niki wau. Apa? Nggih mboten napa-napa. Sirmu ki omong-omongan bos apa piye njaluk tak sirmu ngomong tak tonyo lambemu tenan kowe. Sirmu omong-omongan bos apa omong klobot? Omong wos. Lah ngono ndang ngomong. Ndang ngomong wos yo gampang rek. Wos. Maksudnya wos ki sing tenanan lho, Pak. Luar ngomong tenanan. Oh, nanda. Omong. Nggih. Niki teng daleme lho. Sik tak jaremu muni tenanan. Lah nyamuk kok tekan daleme barang iki lho. Mas iki ta omong sing piye? Waduh ngomong mencra-mencri to Cil kowe iki. Aku ape omong sing tenanan lho. Lah ya tenanan to. Lah nggih niki teng daleme Bapak sinten, Bos? Lho jare tenanan kok ning daleme. Wangel men to bocah. Kata-katane sing keluar iki ora padha karo karepmu. Heeh. Kowe ngejak geger apa piye to niki niki? Lah terus lek geger nyang ngopo? Lho ora ning ngono aku ngomong tenanan malah. Lah tenanan kok daleme? Weh, ayo. Nggih. Kula badhe ngomong tenanan. Ayo. Tenanan. Nah, iki lho bener. Iki bener iki. Yo ngene iki jenenge kowe jenenge wong bener karo batin jujur. Lah, kaya ngono kok mlebu TV to, Pak? Kaya ngene iki lho. Dalang kaya ngono mlebu TV jane piye to? Lah maksudmu piye to? Maksudmu piye? Ngomong iki lho bengi iki acarane apa ngono lho karepku iki. Lho entang ngomong acarane apa? Nuwun sewu teng daleme Bapak sinten, Bos? Lho, acarane apa jaremu? Kok teng daleme iki piye to kowe iki jan iki? Wah, angel to Pak omongan karo iki aku sowi. Sing angel kene lho ngaku penak lho niki lak teng daleme Bapak Pak Taufik. Topik to. Pak Taufik. Dalam rangka wali nikah putrane Mbak Wulan pikantuk kalian Mas Agus. Dongane dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ngono lho, ora jelas we anggite ye. Kowe omongan apa? Kokek ta kokek. Omongane wong kene nuwun sewu teng daleme Bapak. Kowe arep ngomong apa njaluk duit? Genahno. Aku lah genah nek kene njaluk duit ra nek dhuwit bosokno aku. Aku lak dibayar ya cengoh apa piye aku. Sing arep bayar kowe sapa bengi iki wis entek lho. Malam hari ini seminggu yang lalu wis ditransfer ning aku karo Pak Taufik. Lho sampean tanggung jawab piye, Bas? Aja ngono lho. Lah aku pangkat ning kene no bengi iki. Lah wis tanggung jawab wis dilakoni to Pak Gareng yo tak nyang. Lah kene dilakoni, lho duwe kene. Bensine Banyuwangi. Lah kok sing ngomongi sapa? Pak Pre. Njaluk Mas Pre kono no nyang apa njaluk aku. Lah Pre ra ndek duwe wong brengose tok sing kandel kok. Nyek, lho ngenyek iki. Pak Pre kono sebagai seorang managara lho, manager rumah saku iki tanggung jawab kali sinten kula? Tanggung jawab engko karo sapa-sapa sembarang sing tanggung jawab. Siap. Tapi aku ora lho ya wis tak entekke lho. Ndek iki tak nyicil aku tuku apa ya ndek iki. Aja ngedek-ngedeki ta. Wis tak entekne lho nyang apa petuk kowe lho tak tukokke akeh ndek. Blonjake akeh, blonjake. Lah iki aku dikeki loro lho. Nggo ngetak dasmu ya penak lho Dek iki. Antem cengelmu engko malah aku indo aku. Kalau menika ngene ta bagus. Wis ora usah ngene, ngono ae. Tau ngene ilang dompetku sing Pak Yuda. Alah. Ngono lho ngene. Nggih, siap. Dalam rangka pernikahan dengan putra saka panjenengan Pak Taufik nggih menika Mbak Wulan kalian Mas Agus. Pak Taufik Safalas. Taufik tok. Kalian Ibu Sri Utami. Api-api jenenge Pak Taufik oleh Bu Sri Utami. Lho, mantene sing ndi to, Pak? Oh, Wulan karo Mas Agus. Iki iso maca ora dununge nang endi nggone iki? Lah ngene gambare gunungan tok, gununganmu tok ae. Lah kowe ngarep bukaan to. Tulisane lho Wulan karo Mas Agus dadi manten. Siap. Kowe nuturi apa wong dadi manten? Kowe wis tau dadi manten purung. Wis tau aku yo ngene iki lho Pak, aku Pak.
Sumpah ya kaya Mas Agus karo Mbak Wulan iki. nganggo adat Jawa ngene iki Ya padha Pak tangkapne wayang. nuwun sewu lho Aku aku gak gak sampean pas mantene percil dugi ta Aku ki pas ora teko. kula nggih kula mboten diundang kok pas mantene Lha mosok iki muni lali dadi manten lali karo Aku nanggap njiki ya. Walah, wene manten nanggap jiki lho. Rame Pak. Paling tidake nanggap kerawitan campur sari wayang nanggap jiki lho. Ora aku nanggap wong main mendem rame ning nggonku. Ora maksudku ya syukuran manten. Syukuran Ya manten. wis padha manten ki lho Mas. Ya. ora teko ta nang Mboten teko kula. Critanono ta critanono. Masa Saya yo manten Mak. Lah Sumpah. ya, adat Jawa ngene iki. Ya wis nggih kuwade biasa ngono lho Pak. Ya kowe gawe blangkon ngono ya. Helm. Lah lak wedi nu tedek helm kowe kula dadi manten. Ya cok cengelmu tenan. Ya blangkon iki lho blangkone ya iki lho ireng ngene iki. Masa? Iya Pak. Wis ya rame aku ya wis ndelok ya wah kayak ngene iki. Awakmu yang nang kelit keris nih. Nyapa to keris? Lah apa? Arit ge mbacok maratuwa crok bentang mati. Lah maratuwamu lara mbok bacok piye mantu kurang ajar kowe. Kok bacok lho kowe mantu kurang ajar. Gelem anake Yo ana. gawe keris kene blangkon kene keris. Lah aku ora roh ora mbok undang kok. Lah ora Salahe teko. dhewe. Lah ora teko kok rumangsaku. Yes Pak. Kaya kalungan kembang. Nyapo. Lah apa? Arit iki lho penak. Dadi penak terus karo ngariti maratuwa ya ta bacoki cengele. Lho kabeh-kabeh mbok bacoki maratuwa dibacok cengele praya ora-ora kabeh. Ora mesti kembang kene blangkon biasa kene Ora ngerti keris. ya, Pak. Biasa Pak kaya wong Jawa-Jawa Ya biasa. bebetan karo jarik ngono ya. Nyapa to sare iki? Lah apa? Rasa ki Indomaret lho Pak krosok-krosok enak malan ge bebetan. Lah kaya wong unduh pelem. Ngalor itu kerasa Jarian Yogya. Lah aku ora roh. Aku basah. Mulane anak-anakku kabarono. Ya, ngono Aku karo paham. kanca-kanca ngabari. Wis ngene iki lho Bos kaya Mas Agus ngene kaya biasa. Ya masang son barang ngono kuwi. Lah nyapa to son wong watuk rame 5 terus kayak kirik 5. Wah. Kireke masa ya jenggong bareng ngono kuwi. Iya jenggong bareng. Goleki nang ndi lho Cil golek kira wakeh men ngono kuwi. Ya golek ning nggen alas-alas lho ben nyatek mbokmu. Iya aku takut tenan malah ngono jare nanggap Ya kirek. gawe son sisteme kuwi no. Sistem. Lah iya sisteme kuwi lho. Dadi manten Cil awakmu. Manten, Pak. Wis kaya ting glung ngono ya Dik ya. Iya ya padha Pak. Ya anu awakmu ya ngangge sawat-sawatan. Iya no. Balang-balangan Iya kan? tak antem seret. Gawe suruh, Dik. Bataku seret jeriet. Lho mantene bocor Dik, mantene bocor, ra sida dadi manten. Kok semua balang batako ya bosok no. Ya suruh diblebet diantemne cerot. Lah nyapa kok muni batako? Bataku jarine Lah wis kena ngomong suruh ya takon lho kowe kancane kok. Lah ra ro mbok mawa Suruh beco kan. diantemne bismillah. Saka Banyuwangi. Bismillahirrahmanirrahim suruh diantemne mak cerot. Ngono. Baru terus ngideki ndok. Nyapon ndok. Lah apa? Telek didek-dek, diotruk-otruk ning ngene moro. Yo mambu kabeh maratuamu ya nesu goblok ke bocah. Kowe iki tau rabi ora to? Urung Kowe iki tau rabi apa ora? Lho aku urung tau, aku jek rencana ya. Rencana diengkol. Wah, aku jek canom kok padane kowe wis. Ya tuwek. rabi kaya mbake Mase ngene iki lho ya ngidek ndok cerek, bar didek terus digoreng. Sing mangan sapa lho? Jarene mbokmu. Cetekan mbok Ya didek ning kresek iki lho, Pak. ora ro aku ora ro. Terus banting bunder kae. Banting apa wi? Dadu dibanting mak kluthuk. Kok iso dadi lho. Kendi. Ora ro aku. Lho yuda ora teko. Ora teko aku. Sesuk tak kei kasete rasa takon itu Mbak syuting aja main mantenmu. Kita syuting no. Beh ya lungguh ning kuwade ngono ka, Dik. Nyapa nang kuwade? Lah ning ndi? Ning ngarep ratan. Ya terak wong liwat kowe. Delok drak awake dhewe bah jan koclok kuwi. Ora ngerti lah nang sing dicama mana Rasa. Bombene karo banyu putih ngono ka, Dik. Arak ciu lho. Dadi ngene ngombe kabeh wong kali ngene mendem kabeh mantene. Wis omah mendem kabeh ngene malah apik to, Dik. Berarti Kok iso dulang apa anu kok iso arak ngono. sak keluarga mesti mendem kabeh. Yo cong berarti kowe. Nggone Mbah Gang cukrek enak. Ucal. Kaidoni cengelmu tenan. Ya, Ya tapi- banyu biasa banyu benek Anu lho. diadahi gelas. Kok gelas apa to? Gak garalon lho, paralon sampe ta. Diglogok ya to, diglogok mari ngono dikeran. Keran terus. Dikeran ta, pomene lambemu mangap. Mangap. Cerep. Arak dikeran. Ya apik Dik berarti. Oh, papi eket mau kuwi. Genah. Ya dulang-dulangan sego barang ngono kae. Mboten. Lah apa? Letong.
Mosok mah didulang letong apa enak dulang-dulangan umume ya sego to blok-blok kowe ra Jawa. Kene aku letong tak goreng. Tak gantang. Ya enak. Ya kowe tau roh letong ora? Ya wis letonge kotoran sapi. Roh ora? Ya roh. Enak ora? Ya jelas gak enak. Oh berarti tau mbadok kowe. Becel iki lho aku bareng katut-katutne kemek kowe. Lah iya ta, wong aku ya ora ngerti rasane kaya apa malah awakmu tau mangan. Lah apa wis ro letong. Ya roh. Atos pempuk. Ya empuk. Berarti nek esuk gane mbok demeki. Mok-muk nek iso. Sampeyan tau roh telek lincung, Bas. Aku urung tau roh. Oh, ya wis. Jangkrik dibalik gak kena Pak. Kowe teko aku ngono piye? Nah, tau roh telek lincung. Urung tau. Lah kowe wis tau. Roh. Mambu ora? Ya mambu. Lho, bar mbek demek terus bambu berarti. Ya Allah betul kok geragas to. Geragas. Sunane kok mek letong mek telek lincung piye to kowe iki? Lah sampean, Lho ki dagelan kondang lho. lah piye to, Bos? Lha ditekoki lho. Ya ento kaya aku lho dolanan iki. Sampeyan mek letong telek lincung srintil wedhus. Tintin ngono dimplokne kancane. Ora lah gilani Bos ngomong ning ngono telek kok diomong. Sing kakang dalem. Nggih, niki bapak telek. Alah, samplok pisan kataku. Waplok pisan kok Pak Topik kok Pak Telek. Pak Topik iki pekerja keras iki. Lah nyapo. Megawe teko keras mung ning kene cedhak enek gawe sampe teko Kediri lho nyapo. Maksudku dikai dalan sae wis. Omongno to. Maksudku pekerja wis. Nyapo. Wong iki pantang menyerah ngono lho. Lah nyapo kok pantang menyerah bal-balan apa piye bendina kok pantang menyerah lho. Maksudnya Pak Topik wilah nyambut gawe. Ayo nyapo ya Jan. Omongan aku angel tenan kowe iki nyambut gawe Pak Topik iki maksudnya raro awan raro wengi lho. Yo ngelokne picek berarti kowe. Ayo. Wes oke. Kowe ngelokne picek kowe. Oleh angin kowe. Bosok malah kowe. Tegese Pak Topik nek nyambut gawe iki direwangi sirah nggo sikil nggo sirah. Akurbat berarti Pak Topik. Bakul jamu. Ngantek membanting tulang. Keju goblok wong utang di meneng. Direwangi adus keringet lho. Kecut. Maksudnya ngene lho, Cil. Nek kerja Pak Topik kuwi carane tekuk kringkel, ngono. Berarti Pak Topik mlakune ngene lho, Bos. Ya Percel ya Allah percel akal. Mamu angel. Wis gelem marahi mbok golekno dalan kok marahi. Wis iki. Lho tenan. Pak Topik iki maksudnya nek kerja iki mati-matian lho, Dik. Lho, wong urip malah dipateni iki koclok ya kowe iki jane. Wis urip seger waras kok dipateni lho. Jak omong-omongan ora tekan ini piye to Mas? Lah piye awakmu piye? Pak Topik kuwi nek nyambut gawe kuwi direwangi ra ngerti awan ra ngerti bengi. Berarti ngelokne picek kowe berarti ngono kuwi. Ora ngelokne kok anu ngono kuwi ora, Cil. Piye? Maksude Pak Topik iki pekerja keras ngono. Lho, megawene apa ning Kediri kono, Bos? Ning Keras Kediri ya? Ya, yo kerjane kok ora ning keras. Maksudku lek kerja ki lho, apa jenenge? Piye? Lek basa Jawane Anderpati milang tatu ngono kan? Lho. Ngono dipateni terus ditatu. Berarti dicuil-cuil ngono Pak Topik. Anu do. Napane? Tulung mbok ndase dilaki percaya. Ndak sik nek awakmu piye sik awakmu. Pak Topik piye wis ngene lho Ndang jajal Ndang awakmu Ndang. Lah nyapa ta? Pak Topik piye ta maksud? Lho wong iki sebagai piye ngono lho. Lah nyapa piye wis ngene iki lho Pak Topik iki piantun sukses. Mergo pekerjaane penyendhek iki peng-pengan ngono lho. Wah, berarti nyambut gawe terus ora ngerti wis sembarang digaweni ngono berarti. Piye ta? Omong-omong lho. Pak Topik ora roh ngene lho carane iki ngomong ngene. Pak Topik yo wis ngene iki. Lah iya dek iki kerja keras. Nyapa ning keras barang iki lho ning ngene iki lho dilokne kalau mripat murah ora to. Kono lho wonge. Aja nangis Pak. Pak. Nangis ki ora oleh. Kudune innallaha ma'as-sabirin. Nek kancane kita ora iso. Apa to kowe iki? Keri goblok. Mbok untir-untir susu. Omongan karo kowe iki angel ora jamak. Angel didongake mantene do mbok dituturi mantene kaya ngapa. Aku soalnya arep ngongkon percaya kon nunturi manten. Ora tekan. Mah iki
kaya modele piye ngono nek ora tekan ya didongakne mawon muga-muga rumah tanggane Mbak Wulan karo Mas Agus dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan sing putra saleh putri saleh iso migunani tumrap nusa bangsa lan agama ngono lho Ipa Wendang aku ora nuturi sik enom manten enom dituturi piye tetep dilungokne lah terus sing tuwek-tuwek lho sing angel omong-omongane kok sampeyan tuwek mbok tuturi lho kono wis pengalaman no ora pengalaman piye lek umpamane ngene iki sik umur sesasi rong sasi setahun rong tahun ora masalah ora mungkin ape bengkeran lah terus ya sing tuwek ngono kaya awak-awakmu kaya aku ngene iki kudune luwih dituturi duwe dhuwit sithik mlayune ning purel ora oleh ya ora tau to aku ning purel aku wong jujur cah polos sak padakne kowe ae oh berarti ora tau ning BI we Indi baru Bulak Indah masuk nang kono apik-apik Bulak Indah Bulak Indah lho pironan ya nek 150 100 enek 75 enek ya karek delok to Pak Rono kuwi sing 75 lho nek aku jaen lah ngono ngomongi kancane kowe ngono tuh enggak boleh dadi manten kudune ya selawase sepisan kanggo selawase rungokno Mas Agus karo Mbak Wulan aja nganti cekcok enek masalah apa-apa kudu diomongne musyawarah apa wae nek permasalahan kudu dimusyawarah kuwi penting Dik awet sing diarani musyawarah kuwi kanggo menyelesaikan masalah cek Pak apa adik amambu tikus lho Pak kuwi mangan apa to Pak ngek mangan apa ngek kuwi tikus Mas kabar mangan luwak oh alah niki lho Bos pun kula kandhani Bos ora iso mbedake ora iso temanten nuwun sewu manten anyar manten wedok wis sesuk-esuk nek bar dadi manten kuwi nek adus sing dikosoki apane sik ya mesti wajahe salah sebab di situ tidak bisu bisa bisa tidak bisa tidak tangane sik ora iso sikile ora iso lah sing napa apa manten wedok sesuk nek adus sing dikosoki apane sik tungkake salah kecete salah apa Pak lah nyapa mikiri manten wedok adus bareng dagel penak ae kowe jane kocruk ya kowe iki jane hanya kok namu ngono to bebas aja wong jawab ae lho aku nek ndek pertanyaan yo ndang kok iso roh manten anyar ya roh to aku cah nah manten anyar ya roh no aku lak takok ora usah manten anyar apa iki usume apa to Pak ngene iki Pak apane udan niku usume napa Bos namen dalam mriki rendeng nggih rendeng usum rendeng ngene apa bedane Pak Kaji karo wong edan umpamane bedane Pak Kaji karo wong edan lak ndelok wong kesamber gelap utawa samber bledek kuwi ngene piye lak Pak Kaji piye lak Pak Kaji ya paling tidak nek samber bledek wah biar astagfirullahaladzim la ilaha ya Allah ya Allah ya Allah ngantek kaya ngono to ya Allah ngono kuwi lak Pak Kaji tidak lak umpamane wong gendeng piye wong gendeng ta Pak das meneng ae wong gendeng ae kleru ora ngono sampean pripun Pak sampean umpamane Pak Kaji Pak Kaji ya biar astagfirullahaladzim terus apa iki mau lawan gendeng wong gendeng biar malah guyu kekel ora kuwi lah piye Pak Kaji enek wong samber apa ki duduk bet cedhek innalillahi wa inna ilaihi rajiun Pak Kaji ya nek wong edan samber bledek ceyer selfie bro masa wong edan ngono dadi wong edan samber bledek ceyer selfie bro ora masane iki foto apa piye ya roh dhek wong dhek tawedan lha jangkrik malah ngloni kancane edan kuwi lah aku salahe ora ngono ora usah ngomong Marudi lebedekan akeh aku iki nek medheki kowe iki padha karo medheki awakku dhewe lha napa terus sakit carane omong kang tanpa ana isine nggih kowe cara tak bedheki engko paling ya mok jawab kowe gelem tak bedheki ora jawab gelem meneng sewengi to mboten lah iya kan wegah to mboten mulakno aku rasa bedheki kowe kowe bedhek ana wong loro kuwi ae ngono ta timbangane bedhekan nggih bedhekan bedhekan paling kowe iki tak bedheki ya panggang berjil kowe tak bedheki ya panggang judo nggih nek kowe bedheki aku kan ya aku panggang rudi nggih kok nyatane aku karo kowe ganteng aku kan ngono lah mosok tapi oke awake dhewe ya iya lha iya wong nom kono tuwek kene kan ngono lah iya ning matine dhisik kowe kan ngono lho apa enek wong ngelone kancane mati dhisik lho sampean karo aku ya mesti tuwek aku to kelahiran tahun piro sampean aku 81 diomone kancane lha kowe nek aku sampean piro aku 77 pitu ya kowe 85
Wis jek enom we. Saiki 81 karo 85 kan. Ya ke 85. Berarti tuwe aku wong oke aku kok. Lho, Wong iki tunggal dene sing sambar bledek. Nek sambar bledek dae tarahitan.